lan uga wayangan bengi iki nduk sing ditimbali ora mung aku karo kowe wae saka Solo ning klebu nimbali kadangku sing saka Semarang ya kuwi Mas Garing Sumar Bagya. Mas Garing meneh ketemu meneh iya pancen awake dhewe sajake jodoh karo Mas Garing. Amin. Mulai yo diaturi pinarak ana kiwa kotak dikanthi alam-alaman jagongan karo awake dhewe gandeng iki ujube memperingati hari kemerdekaan. Ayo Mas Garing diaturi ngadeg kanthi dipethuk lagu-lagu perjuangan wiwit saka lagu 17 Agustus ditutup Halo Halo Bandung. Oh iya sing pareng apa lagune padha melu nyanyi bebarengan ora dadi apa. Ayo diaturke monggo diaturke monggo yo. Yo 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, hari merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih kita usahakan, kita tetap berjuang, mempertahankan Indonesia. Kita tetap Berjuang, mempertahankan kita. yo. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila akulah pendukungmu patriot proklamasi sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara rakyat adil makmur sentosa pribadi bangsaku. Ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju. Halo halo Bandung ibu kota periangan. Halo halo Bandung kota kenang-kenangan. Sudah lama beda tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Merdeka! Alhamdulillah tanpa kamardikan mau kalawake dhewe iso mengeti sedekah bumi ana Cibiyuk nggih Mas Gareng. Nggih, ya. Alhamdulillah. Ya dereng merdeka banyak kendala yang menghadap kita. Nggih. Jadi dengan merdeka kita bebas melakukan apa saja asal tidak apa nerak hukum sing ono. Mari kita isi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Itulah yang mau saya utarakan pada malam hari ini. Bah, pripun Mas sampeyan swaning Cibiyuk Mas? Mirsani para pamirsa dalu niki. Aku bernostalgia 10-15 tahun kepungkur mergo mbiyen ya wis mbok menawa wis tau sowan di wilayah ini. Nggih. Rikala karo jenate Mas Sudirman. Oh nggih. Wayang golek. Leres. Dadi mbok menawa iki ya kaya reuni mula sing arep tak bahas. Nggih. Dalam merayakan kemerdekaan iso kaya ngene iki lho. Pripun? Kaya ngene ramene, gayenge, meriahe ngene iki.
urunane piro? Turunane ora ana liya mung kejaba semangat para masyarakat nggone memperingati kemerdekaan lan uga sedekah bumi niku. Sing penting kuwi sadar diri. Betul. Bahwasanya bisa hidup seperti ini karena merdeka. Kalau untuk memeriahkan kemerdekaan kuwi kok eman nang duit ki ya kebangetan. Nggih. Mula ya iki ya nuwun sewu. Kenapa saya mengutarakan begini? Orang sering memekikkan kata merdeka, merdeka. Jane arti merdeka itu apa menurut sejarah? Merdeka niku karepe pripun Mas Gareng? Ini sesuai sejarah Indonesia loh, Mas. Nggih, heeh. Merdeka itu 3 unsur suku kata. 3 unsur suku kata merde karo ka. Mer itu merebutnya dengan perjuangan yang luar biasa. Meraih atau merebut nggih? Nggih, meraih yang kula luwih cocok meraih karena bangsa Indonesia merdeka tidak merebut Kemerdekaan orang lain, tapi meraih kemerdekaan karena dijajah oleh Belanda. Nggih niku mer. Terus D. Dedikasi pejuang kita dulu jangan diragukan lagi, jangankan harta benda, nyawa pun dikorbankan. Leres. Terus K. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Contoh kados Piai Cibiyuk mriki. Niki Lomba karnaval elok banget juara 1, Pak Budu pasukan butuh duit. Waduh. Iki lho. Pasukan kok anu apa? Lha iki termasuk awake dhewe kuwi ya. Awake dhewe ya Pak Budu ya Mas ya. Pak Budu pasukan butuh duit tenan lho. Aku nuwun sewu Cibiyuk Kecamatan Ampel Pipo ki. Ampel Gading. Gading iki saiki dienggo pipo pisan. Iya. Ya ini aja diganti Ampel Pipo ora nek sing ngerti. Aku ya karo ngelingke kowe urung ngekeki aku pipo lho. Iya. Iki pancen kene iki penggemar seni, Mas. Nggih, leres. Pancen kene ciri khasnya akeh goleke. Ning wayang kulit tidak menolak bahkan sudah memasyarakat di sini. Betul. Waduh, jan niki luar biasa. Dadi lewatku ki ora pantura, Mas. Jalan tol. Jalan tol. Alah tulisane iki apa? TOL. Diwaca Tol. tol. Wong TOL lho tol. Oh iya ya Mas. Oh ya. Nggih. Ngono, dadi awake dhewe kudu sesuai dengan hurufnya. Leres. Aku ora lewat pantura ora. Sampeyan lewate pundi? Tol. Metu jalan tol. Tol. Ya ta. Wis katelahe ngono. Ning nyatane alhamdulillah iso tekan kene kanthi wilujeng niskala. Kula sore mau Mas Gareng. Napa Mas? Kula lagi sowan mriki niku. Wah, sing kepareng mirsani iki durung ana sing kepareng rawuh. Ya Allah, iki kowe bakal nek sing mirsani apa ora lesehan. Wah, ning nyatane bareng saya wengi luar biasa. Malah sing ning ngarep dhewe niku ibu-ibu karo anak-anak. Tepuk tangan untuk Cibiu luar biasa. Cibiu apa ora hebat Mas? Cah cilik-cilik ning ngarepan lho. Ha ya iki aku lagi ngerti nadian ganjil. Nggih. Lagi iki lho ngerti balai desa Mangkuringin iki lagi iki lho. Oh ngono ya. Kamangka ringin iki lak kanggo ciri khas keraton. Keraton nggih. Iki ora siji, ora loro iki mung siji. Nggih. Ya mbok menawa ya paling sing siji ditegur. Ya ora. Nggih, Iki nggih matur nuwun Pak Karsidi. Ya. Wah, asmane we Karsidi. Apakah arti dari nama Karsidi? Ayo. Yen nganti bener ya selamat uripmu, nek ora ya dikeroyok wong semene. Ayo hati-hati lho. Kuwi asmane Pak Kepala Desa kok. Pak Kades iki dadi pamong ning kene. Nek ngantek nerjemahke asmane Pak Kades kok ora apik, dikeroyok wong semene. Nggih napa nggih? Oh. Kosek iki jeneng kowe kok totohan nyawa to, Mas. Iya. Aku ning kene iki golek sedulur, golek pangan, Dik. Lah ya mula, apakah arti dari nama beliau Pak Karsidi? Iki tak terjemahke sesuai dengan kondisi ya. Ya, betul. Kondisinya piye? Karena potensi maka beliau dipilih sebagai kades di sini. Nggih. Potensi. Heeh. Terus siap menjalankan tugas baik dan benar dalam membangun masyarakat dan desa ini. Nggih. Terus diharapkan untuk periode ke depan tetap mau jadi kades. Amin. Dungane Piai semene muga-muga kabul. Pokoke mengke anggere jenengan kepilih kades wayangan melih. Jalane mboten sama Mas Bayu, sing penting dagelane tetep kula, Pak.
Nek jek urip. Omonganmu ra enak. Wonge dikai sehat kabeh ya nyambut gawe ya bareng senengane ninggal kancane. Masalahe aku mbok tekon totohan nyawa. Anu niku asmane Pak Karsidi. Heeh. Saiki ketua panitia Pak Wahidin. Ayo. Ya. Wahidin, Wani wajib menjalankan tugas sebagai ketua panitia pada saat ini. Nggih. Wiwa. Terus Hidupnya memang di desa ini, maka total tenaga dan pikiran untuk desa ini. Beres. Terakhir Din. Dino iki ketua panitia. Ya. Elok. Kowe aja dadakan to mlethek sirahe. Ya ora perkara dadakan, ning nyatane panjenengan iki wis diarep-arep karo piyai kene. Iki pancen iki aku sering taturke, Nggih, taturke tahun ini apa peringatan HUT RI yang istimewa bagi saya. Istimewane? Satu, panjenengan iso menggalih bahwasanya pada tahun ini jatuh pada angka 8. Jatuh pada angka 8. 8. Dirinci kuwi piye, Mas? 8 ini saya artikan dulu. Artinya apa 8? 8 itu dengan landasan Pancasila. Dengan landasan Pancasila. Jadi, bangsa Indonesia negara NKRI ini berlandaskan Pancasila sampai kapanpun juga. Betul. Tak rinci. Tak rinci sebabnya apa sampeyan iso muni yen to iki tiba ana angka 8 utawa 8. Peringatan 17 setiap tanggal. Ya 17. Oh iya. Lah iya. Peringatan kemerdekaan maksudku. Heeh. Kuwi setiap tanggal 17. totalen. 1 karo 7 dadi 8. Bulane Agustus, bulan yang ke 8. tahun ini, peringatan tahun ini tahun 2024. totalen 2024 4 karo 4 8. Nah, terus ini peringatan kemerdekaan yang keberapa? 79. Tengah-tengahnya angka piro? 7 8 9. 8. Ya. Ini pada saat ini Indonesia telah memilih presiden yang keberapa? Ke-8. 8. Indonesia itu dijajah kalau menurut sejarah si tak waca 350 tahun kuwi di total dadine 8. 8. Nggih. Mulok sampai kapanpun Indonesia tetap 8 dengan landasan Pancasila. Amin, amin. Mula insyaallah ya Mas Gareng 8 bakal ngancik angka 9 niku angka yang tertinggi, angka keemasan. Mula niki Indonesia Maju, Indonesia Emas akan segera terwujud. Betul. Nggih to masyarakat ayem tentrem, pulih tata titi tentrem Kertoraharja. Allahumma amin. Apa-apa murah, golek gawean kuwi saya gampang. Mula niki 79 artinya Ya. 7 itu 7W yang selalu dibangun di Indonesia. 7W. Niki kula utarake. Nggih, W sing pertama. Waras niku sehat. Nggih, W kedua. Wareg niku pangan. W ketiga. Wisma niku omah. W keempat. Wastra niku sandangan. Sandangan. W kelima. Wasis niku Pinter. nah, W keenam. wirid itu agama. Donga, nggih, doa. Terus W ketujuh. Butuh persatuan dan kesatuan. Nggih. Jadi yang dibangun 7W 9 semoga bisa lancar. Amin, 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 amin. Oh, aku ki anggere angka tau tatik. Wah, wis ketekel. Ning pasang ora tau entuk. Ya aja pasang to ora dadak pasang. Aku ora tau pasang togel aku saiki. Aku bandar kok. Pak Kapolsek, ini Mas Gareng sekarang sudah bandar. Ora aku izin Pak. Aku izin Pak Kapolsek. Izin dan mau cari makan dan. Iya. Nggih, mula sakniki ngeten Mas Gareng. Napa Mas? Jroning awake dhewe ngrasa kamardikan, nggih to. Merawat kemerdekaan awake dhewe kudu bisa dadi polisi diri pribadine dhewe-dhewe. Betul. Aja njagake personil polisi, personil TNI hanya berapa jumlah personil, gitu. Ngamanke wong pirang-pirang, ora sebanding karo masyarakat Indonesia. Nggih. Mula ditertibke saka awake dhewe dhisik. Amin, amin. Nggih, karena
TNI Polri saniki wis bersinergi. Amin. Niki sing diarani persatuan dan kesatuan. Nggih, Di heeh. antara satu dengan satunya apa bersatu kaya iki panjenengane sing rawuh ki ya ana kades-kades dari liya wewengkon. Amin. Pak, Nggih. Camat rawuh mboten iki? Pak Camat dereng rawuh ki, Pak? Dereng, mbok menawi dereng. Nggih. Baku ki ae dhewe ning kene kon nglipur sing mirsani. Leres. Saya mendoakan semoga yang malam hari ini menjadi penonton wayang Nggih. untuk tahun ke depan bisa menjadi penanggap wayang. Amin. Amin, amin. Dengan sendirinya akan mendapatkan rezeki yang berlimpah. Doa Nggih. saya untuk penjenengan. Mula karep ben napa niku entuk rezeki lan keselamatan oleh sedekah bumi disolawatke sik. Amin. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam Nggih. judule Pepeling. Kula nyuwun tulung karo Mbak Suci, Mbak Fami, Mbak Dita karo Mbak Rizky jumeneng nyedaki Mas Gareng. Yo, petaram berempat monggo. Truk. Yo. Ketang paling ulang apa gawe ono Alhamdulillah wis kepareng jumeneng kabeh. Wah, Jan. Sinden ki wis senior, wis kulino ning dhuwur panggung, begitu berdiri sudah bisa menata barisnya sendiri-sendiri. Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Fahmi nyekel mic dhewe-dhewe aku tak tekon diwangsuli bareng-bareng. Siap nyanyi lagu Pepeling apa ora? Siap. Siap. Oke. Sampeyan Mbak Fahmi bawa Pepeling apal apa ora? Apa, Bos? Karena hafal iki itu hadiah Rp100.000. Alhamdulillah matur nuwun, Bos. Mbak Suci Nggih, Bos. apal bawa Pepeling Apa, Mbak Limbo? karena hafal Rp100.000. Ini. Mas Bayu lomo ta iki. Mbak Dita apal bawa Pepeling Apa? kalau hafal Rp100.000. Alhamdulillah. Banyu mili. Mbak Rizky apal bawa Pepeling Hafal, Bos. nah apal ini Rp100.000. Alhamdulillah. Ah. Mas Gareng Gus, apal bawa Pepeling nggih, apal, Mas. coba dulu coba dhisik nah nek ora dicoba engko ora ngerti apal apa ora Lah, liyane ora dicoba. mergo wis kulino ngerti nah kula wis kulino ngerti saiki coba sik Mas Gareng Pak Roji, mengke Pak sabar. Mengke niki mangkei Mas Gareng Rojiun kita nyundung ajare kok nembang. lah nggih sing nimbali Pak Rojiun kuwi lho Lah ya kok sik, engko Pak Rojiin maringi kowe kok ndak ora ngekeki. nggih Kok sik urut. nggih anu Bawa to? bawa ya posisi ning tengah ibu-ibu rada mundur Oke. nah jan monggo Mas Gareng bawa dandang gula Pepeling mangke dipundhawaken lagon Pepeling menika kula kintunaken dhateng Pak Karsidi ketua panitia dan semua masyarakat Nggih, nggih. lanang wedok enom tua tumplek-blek neng kene lek-lekan Sareng-sareng. iya dasare iki malam minggu malam yang panjang gitu Tanpa terkendala oleh waktu. betul sesuk bocah sekolah prei mula sing cah cilik-cilik mirsani kita berikan yang terbaik untuk warga Cibiuk sapa ngerti mengko 2 tahun yang akan datang apa toh Kowe iki ra kesel to? Wiwit sore omong terus. wong kene iki gaweane ngomong kok ya Aku ki pancen arep nembang kok aja omong terus. Bon. Nyelo. ya wis Aku nembangku kapan yen wis wajine wong arep nembang kowe meneng aja nembowo. kalau malah ngomong dhewe no. Lah iya. Ayo silahkan monggo Arep entuk D1 sok rekosane ra umum.
Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ilok. Wasitoti Ora usah jegok to. dehe mok jegok padake kirik wae. Anu, Ora saya ngandani kaya amatir wae. Saking Prawinasis sapa watuk iki? lho ngopo? Ngece kowe. Ene wong watuk dikira ngece iki lho. Lah kuwi ngono ngomong kene. Nano. Nano. Ayo. Kata-katane kok terus ngelingono wong urip ing donya 50. urip wis 50 aja meneh mati Oh. Kok malah kualik ya Piye to, Mas? kualik yo. bebasanmu mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Yo, saiki buka celuk dilanggamke sik. Kosek kok buka celuk Piye to? jaren kon bawa iso bar bawa 100 Oh iya 100. Wong sing nomok lalen wangsaku menika wonten ingkang nyuwun kutut manggung kalian Taman Juruk. nggih Katur para warga, matur nuwun sampun kersa rawuh. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat, wilujeng rahayu. Amin. Saking Pak Kades. nggih Nggih. Wonten wajibipun Rp500.000. Alhamdulillah. Gandeng Mas Garing nomor 100 iki ana lagu Taman Juruk. Nah, mang nyanyekke. Apal apa ora? aku yang Taman Juruk ora apal kecamatan Taman aku apal Taman Juruk? ora apal Ya wis bali kene dite. Kuwi mau njaluk Taman Juruk. yuk ditutup piring to Senes. wah ra iso maca Taman Juruk kok njaluk sing ngersake kok. lah aku jatahku Oh engko bar iki isih akeh jatahe. karo Jiun aku 100 ora itu karo Jiun Iya. Nggih. Iki pokoke duet iki Mas Gareng Rojiun. oh Pak Rojiun ini karo aku esplek Alah. Kok oh, ya. Pak Rojiun wah lho non Oh, nggih ibu-ibu. Oh nggih, matur nuwun. Alhamdulillah. Ibu-ibu matur nuwun Pak Rojiun. Jiro lu yuk. Matur nuwun Pak Rojiun. Pak Rojiun ngapa jenengane kembarane Bayu Piye ta? lah kok modele gur titil lah kunci Mengke jatahe kok engko enek dhewe, panjenengan enek dhewe. wah Pak nyali-lahi wae nyali-lahi Ora ngono kok ya. Diasto sik. Mas Gareng iki diasto sik. Kok nek do lali, ya ta? Ya ta? lali temiti weling dunya Ya. wong iki bengi nyinden awan copet Ya ora kok ya. Yo pepeling buka celuk saka Mbak Fahmi nglerek tekan Mbak Rizki. Monggo ayo, monggo Mbak.
yen pancine tansah dielingke os pancine padha nindakake aden mos ngamandang wayahe sembahyang tapi wajib gawuhe pangeran selati cangkehe agama liwat seger. Ya, terus, ayo. Sembah nuwun sampun dipun aturaken menika kula wau kepiling monggo parang lenggah malih kula nyuwun tulung sing keri kono Mbak Rizky nyedhaki Mas Garing sik gen ngandani monggo iki Bibu lenggah kedep tesma aku nyawang selendang biru lamatan tasiane ngagem kebaya ungu nyamping batik solae Among yo Mbak Rizky Pindho ya, Nduk. Nggih, 2 kali. Ayo. Tekan batin setiamu. Monggo kur sareng 2 kali 3 ya. Selendang
biru. Iya, Mbak. Tatapono janjimu Iya, Mbak. Selendang biru, selendang biru, among ngenai hati. Nano neno Nora tekan batin setiamu. setunggal kali 3 ya. Selendang biru. Suwuk guru Pak. Nggih. Tatapono janjimu selendang biru. Alhamdulillah wis diaturke niki wau penyuwunan saking Pak Rojiun. Wah, mulane lah lek ngekeki dhuwit ya warnane biru. nah iya. Menika nyuwun gatik glinding kali selendang biru nggih. Pun diaturke Katur rombongan saking Jatingarang Kecamatan Bodeh. Oh nggih. Oh nggih. Mas Gareng. Tak kenal maka tak nikah. tak sayang. Sayang kok ora dinikah ya kecut. Iya. Mantep nggih. Ayo sing jumeneng nyedak sampean ki sapa? Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek tepang Pak Degareng. Ora nderek tepang, nderek Mas Bayu kok nderek tepang. Nggih, ngoten lah. Nggih, jenengmu sapa? Nami kula Rizky Ainanda Utami. Rizky Ainanda Utami. Nggih. Saka ngendi? Saking griya. Ayo bener apa kleru ya? Maksude iki omahmu. Mboten kula beto. Iki rada sentet bocah iki. Piye to? Anu, kowe iki asline omahmu ki dolen. Mbak Rizky kelahiran saking pundi? Kula asli saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Kene ya cetha lho, mau tak takoni kok mulek kaya entut kowe. Lah kan kula nderekke Mas Bayu. Iya ya ora ngono wong jenenge wis suwe nderek Mas Bayu. Nggih, sampun. Nggih, sawetara. Apa, Mas? Arep takon anu. Dalem. Awakmu ya tahu sekolah. Nate. Nate. Anu. Tekan ndi, Nduk, tekan ndi? Lulus Lulusan apa? Ngantos lulus. Lulus apa? Strata 1, Pak De. S1. Nggih. Oh, sarjana. Sarjana. Sarjana saka ngendi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Luar biasa. Lho ngono kuwi. Mula sakniki waranggana jangan dipandang sebelah mata, gitu. Ya. Apese niku sarjana seni S1. Ya. Hebat, kula seneng banget, Mbak. Enten apa, Pak De? Kupingku bosok. Aku ki bombong, aku ki seneng. Yo bobok kowe seneng kupingku sing budhek, Man. Malik pelok. Ayo. Ya. Baik Ki Nun sewu status. Wis duwe bojo apa durung? Lah kinten-kinten pripun, Pak De? Ya aku ora iso ngira-ngira yen ora niliki Nggih. Ora nili apane? statuse. Oh iya, ndelok bukune kuwi ta. Ayo wis duwe bojo apa urung? Sampun. Wis duwe bojo. Sampun. Ya wis.
Lah napa to? Kok ya wis tinggal ngalih piye karepe iki? Lah kowe ndek bojo aku darai rusak pagrayu. Bojone ra melu kok. Oh bojomu ra melu. Menang mawon. Santai, santai. Menang mawon. Ora ana bojomu santai. Bebas. Bebas. Nggih, heeh, bojone iki ora melu ngadeg. Ning bojone iki nabuh gender. Sing gender kuwi bojone. Oh ngonoan kuwi. Kok ngonoan. Oh ya wis, terusno. Iya. Kalih jenengan bagus pundi? Hah? Kalih jenengan bagus Ya pundi? jane anu lah 1/16. 16. Aduan. Ya bumi karo langit ngono wae sing rada Ya cedhak. adoh, saya adoh. Wong kok ya wis Nggih. bagus. Kapapano kahanan kaya apa wae, bojo itu nomor 1 di dunia. Nggih. Itu imanmu. Leres. Apa- Jenenge Sigit kok imam piye ta? Maksudnya Bojone jenenge Sigit kok imam. statusnya. Oh, Sigit statusnya dadi imam. Ning masjid berarti kuwi. Aduh dheweke makmum terus iki. Maksudnya iki pimpinan. Oh ya, lurah apa kades? Pimpinan lho. Pak Lurah sesuk ganti galang apa? Galange petuk. Wah, nesu wae. Diterake ra mudeng-mudeng. Dibawani, Mbak, dibawani niki wonten sing ngersake tembang kangen. Oh nggih, Bos. Panjenengan tak aturi gandrung karo Mas Gareng. Wah, niku manganggep wong lanang sing bagus dhewe. Wah, sak kotak. Niku Ya mah. yo sak kotak kene iki lho, lingkungan. Ya sak rombongan. Ya, sak rombongan. Ya, kangenku tanpa upama. Nah, ayo. Monggo kaya ngapa suarane? Ayo. Kangenku tanpa upama. Gandeng suarane apik niki tambahi 50-nya, Mbak, ngene. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Ya, Monggo lanjut. Nanoe aku ndi kose itu urung anu kok. dadi kei. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Gandeng. Aduh. Nah, anu jam mlaku rene, Mbak, jam mlaku rene, Mbak. Aduh, jan. Mbak Rizky, Dalam tumbasan pinten niku? Ayo. Aku tekon kebayake kuwi lho, kebaya. Ala ngarani celengan. Ora, kebaya. Wes ngarani celeng ora. lan jenengan celengan bolongane pundi? Oh, Ora eneng mula ora enek sing nyelengi. ano. Iki cangkem, kuping, irung lan liya-liyane. Iya. Wah, wis ra entuk saweran diceleng-celengke. Ora. Ampun Aku trimo, marah-marah. aku sabar ning Pak Lurah ora trimo. Ya Aku trimo. mbok sia-sia ora mbok kei saweran Pak Lurah ora trimo. Wes lawas ya Mbak Rizky. Ditutuke sik kok wis lawas piye? Lah kuwi tutuke tembang. Lah kula dereng rampung lho Pak De. Ya. Dereng rampung. Pripun Pak Lurah? Iya. Mas lawas anggun gunung nanging hamong ngeledah. Kula ditampik niku, Bos. Walah kaya bagus-bagus dhewe. Dol wae didol jolke. Mangsamu sepeda apa piye? Eling ana. Ngeling ana rikala dinaka pungkur Ono apa rikala dina kepungkur? sliraimu nate Ora nembang ra pathekne. Ngapa ana sunah iki apa? Ana wong wedok ngeneke raimu ki. Oh, Rizky iki ya ora pareng iki. Lah iki dirungokke iki lho bosmu. sarung nggih Bos. Oh, saru sing lanang ora dirayu kok. Ora yo ya ora to. Oh, duwe ding duwe. Wong ya sliramu kok slirai. Oh nggih salah nggih Pak De. Heeh. Ora ketang Sliramu. sak menir duwe rai.
Masamu ki Sliramu. Sliramu nate ngendika. Aku ngendika apa? Aku ngendika apa? Alah, Ngopo arep muta-muta? Drama. Oh, drama. Tresna lahir. tresna lahir terus sing Yo diaturke sik. Heeh, diaturke sik. Apa? Tembang kangen dilanggamke sik. Yo, Mbak, diaturke. Buka celuk, monggo. wae apa pancen wis ra ngerti satenane Irama seger ayo. Dandutke. Go! Yo! Wayangan udan negeri mesra uwis banyu kang tulis Has. Oh! wong sing tak tresnani itu tinggal lagi aku intan sandut kalbu rasa kang tak liwat tembang kangen muga bisa dadi tonggo lomba kangen iki pandang wuyang rino wengi Oh! Oh! Ya. Angel. Oh! Terima kasih matur nuwun wis diaturke dening Mbak Rizky Ainanda Utami. Nggih. Mas niki enten awala wah wau jan. Sik. Banyu Duruke milih. sik gentenan. Banyu milih. Nggih. Ah. Nah, saking Pak Kades. Waduh. Nggih. Niki menika ngersakaken kutut manggung kalih Taman Juruk. Nah, niki diaturke Taman Juruk sik. Ya, wonten wajibipun 500.000 rupiah. Ah, takon wis entek. Entek piye ta? Ah, ra wurung ya kuwi duwite sing mbok dung karo sinden-sinden mau to. Ora kok ya. Oh, Pak Kades ya ngono sindene 5 aku 1 lak 6 kok ya 5 nung 500. Aku nyuwun tulung karo Mbak Dini karo Mbak Eka prihatin sih Nah. nyedaki Mas Garing ini. Monggo mentaram teluk. Yo. Ae awe. Barak disampirke ngono Sesuk ora sekolah to iki. ora sekolah piye to? Minggu ya. Minggu kok. Iki cah TK iki.
Kenalke sik Mas Gareng, kenalke sik. Sinden kok sak pringkil-pringkil ngene iki. Dini, omongno. Pripun, Mbak? Lek ngira awake dhewe TK to. Omongno lagi daftar PAUD sesuk ngono. Jenengan klentu. Apa? Kula lho nembe PAUD. Oh, kowe PAUD ki mawut. Ya ora. Jenengmu sapa? Nggih, nderek tepang Pak De. Ah. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari. Nggih. Cah saka ngendi? Kula saking Nganjuk. Jawa Timur menika. Nggih, Nganyuk. Nganyuk ana. Nggih. Jawa Timur. Nggih, ngerti Pak De. Lepas. Ngerti rumah sama aku picek kok kowe kok. Ngerti lho wong Nganjuk ki Jawa Timur. Nggih. Waduh, iso nderek Mas Bayu ki riwayate piye? Kula ndek nika maem bakso to, mboten Oh, sing ngisai mangkok Mas Bayu. jenengan sia-sia to, Dik. Lah iki lho critane kok. Kose kuwi arep cerita sik. Mau bakso piye, mau bakso piye? Nggih, kula maem bakso to. Terus dompet kula keri. Terus kula nyuwun tulung. Napa jenenge iki? kon bayari Mas Bayu. Nggih. Lho kuwi ora tau nggawa dhuwit. Lah kok iso? Sing nggawa bojone. Oh, Nduk, gandeng wis jujur nyok entuk 100 kene. Nah. matur nuwun Mas Bayu. Wong iki ngono kuwi rasa. Jenengan mboten jujur kok, Dik. Iki ora perkara jujur, perkara mbok omongke dheweke bayari wong jajan ku lho. Dheweke seneng Ora dheweke iki biyen aku anu kuliah ning UNS to, Mas. UNS Solo Surakarta. Universitas Negeri Surakarta. Nah, pas kula nyangik ning kono dheweke iki melu nembang. Heeh, terus tak gabung karo ibu-ibu abdi saiki nganti sayahe niki. Oh, mahasiswa sik kuliah. Alhamdulillah pun nenggo wisuda niki. Wis karek wisuda Wis lulus S1 Nggih, alhamdulillah. Ya muga-muga kerasa nderek Mas Bayu ya, Nduk. Sabar. Amin. Ya wis Mas, kon nembang apa ki? Sijine lho. Oh, ki ya sinden to. Ngenyek rumah samu ki apa ora sinden? Rumah sane apa kok dudu sinden kuwi? Tak kira salon kontrol. Ya aja sia-sia. Sorry, Mek. Tidak tahu gua. Jenengmu sapa? Oh, kaya baterai Mas molak. Jenengmu sapa? Kuwi biyen mbok nyidam kipas angin nek ate kok mung tolah. Lah wong kaya sinden bisu kok bocah. Iya. Oh, Wilujeng dalu Mbak Yu. Inggih, wilujeng dalu Biong. Luwes suarane apik kaya ngono kok. Kula. Heeh. Kuwi iso omong ngono kok. ayo wilujeng dalu, Mbak. Malang. Ya aja nesu to. Kok kowe iki dilus ra iso dikasar ra iso. Aja nesu, jenengmu sapa? Apa enek? Enek. Tumon. Apa? Son kontrol kok iso dijak omong. Nah, syukur Tau ngerti son kontrol lambene ning endi? Ngono jare son kontrol kang gak ditekoki. Apa iso guneman son kontrol? Mangsak. Kuwi disebut terus kok. Kowe karo wong wedok kok iso bedak-bedakne karo Dini ngono ya nekoki sing apik ya sinden jare saka Nganjuk. Ngono karo aku bedak-bedakne rumangsane. Panjenenganku ndek garwa wong wedok. Putrane ya wedok, semono kowe ibumu biyen ya wedok, masane apa suyah-yah karo aku ya wedok, masane ibu presiden ke wedok, aku sakjane ya ben karo ibuku dhewe. Waduar. Wis. Oh, ketekan napas buatan. Ya aja. Emosi nih yang ngatur napas ora nganti ketekan napas ngono kuwi. Aja dadi hatimu. Wong tuwa ki sok keladu omong. Ya kudu sing maklum. Aja nesu. Anu paring asma sapa, Mbak? Nggih, kula Eka Prihatiningsih, Biung. Mbak Eka Prihatiningsih. Nggih. Pidalem saka ngendi? Menawi saking Sragen. Saka Sragen. Ya. Ngono lho sing apik nek niku. Luar negeri. Luar negeri yo, Sragen Jawa Tengah kok. Sragentina. Kayak Argentina orang nganggo es. Menang Piala Dunia niki. Sragen. Sragen. Nggih. Wis suwe ndereke Mas Bayu. Ya udah karo ke tahun swidak papat aku wis derek Mas Bayu. Piye? Ken swidak papat. Lah kowe kelahiran tahun piro? Kelahiran 98.
mbokmu sing melu. Ora. Kok burung lahir kok melu. Lah sadurunge kan janmu mesti dititahke sok. Lah iki bocah iki sok lahir ceprot melu Mas Bayu ngono lho. Oh, wis dicatet nang kono. Ning Lauhul Mahfud ngono kae lho. Ngerti kok ora tau ngaji ya ora mudeng. Apa? Lauhul Mahfud. Sapa melu Mahmud barang. Mahmud ngakon, Mahmud ngrebak ora budal kok iso. Ora tenan umurmu pira ta, Dok? Ah, menika sampun 26 tahun. Wis dibojo kok yen iki genah ketok urung dibojo. Wis dibojo urung. Nggih, alhamdulillah nggih dereng. Pacar wis durung. Pacar nggih dereng. Oh. Nggih. Cita-citamu pengen duwe pacar apa? Paling ora nggih kula nggih kiper. Nggih. Sinden kok pacare kiper ya. Kenapa to? Lah ngapa kok pacare kiper? Lah biar bisa menjaga hubungan kita karena saya ibaratkan kiper dan gawang itulah rumah. Oh iya. Lah kiper itu yang menjaga biar tidak kebobolan Oh iya. oleh hati orang lain. Oh, tadi ben ora klebon bali wong liya ngono. Ya bisa dibilang begitu. Oh iya iya. Nggih. Jane omong apa to, Jan? Aku dhewe ya ora ngerti. Ya dhek dhewe omong apa ya bingung Aku ya. bingung ngomong apa. Niki wonten sing ngersake Taman Juruk ya diaturke sik. Ayo. Maka diaturke Taman Juruk, maka Dini karo Eka. Maka ayo. Ya ta diaturke Taman Juruk. Maka ayo. Yo Dini. Ning kutha Solo dolan budi ning Taman Juruk ning pinggir Bengawan Solo mudolan budi awan lan bengi suka-suka nanging aja kerja yang bulan rajang putu ing semana angin kang terkop sasak wonga sing tresna banyu bengawan sinara cahyan ning bulan lir sewu tiang Taman Juruk taman endah kota salah papan hiasi mudolan mudi sing tuwa-tuwani jangan ilahi Taman Juruk sekop-sekop Eka. ning kutha Solo mudolan mudi ing Taman Juruk ning pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Jangan bulan angin kang teko sasak gawa gendeng tresna banyu bengawan sinaran cayaning bulan lir sewu tian alengan buka kenangan ngersake opo sarwa ning Taman Juruk taman endah kutha Solo papan kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja ngikat janji
Terima kasih, matur nuwun. Dini legase Eka gen keri kono. Ah, Jan. Kutha dhewe. Apa kuwi? Solo. Ayo Solo ki dhewe yen wong loro duet, telu trio. Oh kuwi rak jenenge wong nembang. Lho wong jenenge arane Solo ki dhewe jen. Loro duet, telu trio, papat remi. Kuartet. Remi. Ngomongnya remi yo. Malik Slendro, Malik Slendro, Malik Slendro. Ana sing ngersake podang kuning. Iya. Dibawani sik. Aku njuk tulung sing bawa Mbak Eka. Niki kula kintunke Mas Wardoyo Jumantono ingkang nyimak lumantar live streaming. Nggih. Nggih. Iki kula tujuaken kagem Pak Waridi. Oh iya, nggih, monggo. Pak Waridi iki mangun Yono Fans Club menika. Oh nggih, Mas Mangun, matur nuwun. Iya. Ya dibawani sik ya, dibawani sik ya. Monggo ana sing ngersake podang kuning. Monggo. Kaya ngapa suarane iki Mas Gareng? Sampeyan aja nyepelekke. Apa? Arep kaya tugelan debok niku suarane luar biasa. Cera. Cera, aku mau salon kontrol sik larang. Tugelan debok. Kok tugelan debok? Lha apa? Dangkel jati. Ya aja nesu kok ya. Ya Kak, kaya ngapa suaramu? Nggih. Ya, iki nang nggon sing ngombo nek nyuwara ora usah wedi sing cetha wae. Mboten. Ah, kudu iso bedake ning lapangan karo ning WC. Nggih. Yo, Nang WC. Lho. anu. Ngadian. Iki wis anyak. Wong pedhingane kok lalen iki. Lagi sak larik iki lho lalen. Apa Yo. diapalke ning omah iki yo. Ora mung ngomong tok. Ora Datane tembang ora apal. ora kok. Ngisi-sini kok ora kowe tok sing ngisi kancane. Dadi pancen anu iki kok. Matur nuwun lho. Oh. Aku areng ngelokne wong tuwek gak wani ben sisan kupinge kena barang. Ya Kak, ya Kak. Nggih. Anu. Senadyan wujud temong paksi Nurano. agawe talineng bronto. Piye Mas Gareng? Iki tak upamake Eka ki toa masjid. Tua masjid. Wujude cilik ning suarane wer. Toa masjid. Dadi ketoke cilik tapi nah Suarane cetha banter rawa. Kuwi yen ora rusak. Yen rusak Ya ora nek iki ya apik ora rusak. Tegese powere full ngono. Banter ngono. powerful. Iya kuwi jenenge teknik manipulasi ngerti Pak? Iya. Pengelabuan. Pengelabuan. Ya. Jadi aku nyuara banter ngantek muni mburi maktut gak krungu ta? Gak krungu. Ayo. Ayo, anu. Alus manis nengsa make Nurano. wasawenggon kula lana goleki Telat ngombe obat bocah iki. Aku seneng Oh ngeten iya lho. iya goleki. Tak ibaratke manuk kutilang panjenengan. Betul. Nek ibu-ibu kan misal Mbak Suci manuk apa? Ora duwe. Lho. Ibarat Ora tau ngingu manuk kae. manuke bojone Oh. ning omah enek. Kula ngopeni nggone bojone Suci ya ngapa? Ya Mas Wayang upan-upan manuk. Ayo, Rebang. Ya nggih. Ayo. Presiden kok Para gede manuke arek-arek. Suci kok manuke bojo. Anu. Ayo. iba bunga hengan Oh, aku kulino gambleh lho iki. Tiku. nyanding bisa dadi tombo
Yo diaturke buka celuk. Nah, maka podang kuning dening Mbak Eka Prihatin Ningsih. Maka, iya Nduk. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Halo lali. Luyuran nang goleki sing tak sayang. Mumbang midarang konmu goleki. Ora krasa esuk awan kanthi bengi. Eman alien nganti yo kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning empang. Jangan tak tindih saka kagungan. Sarapi ngoceh dheweke gawe bencokan. Kalau kae tak suwon mbok aja ngecek. Podang kuning agawe pikirku kopi. Tak sawang tambah manis. Ngomong yen lakon nyanding sirane. Ora bakal mati si podang tutut tani obratan. Yo, irama seger sing penak. Nerangin jenter gampang. Nyokek Mas, yo nyokek yo. Nyokek Mas, nyokek yo. Ayo Kak. Esok awan ning omah. Khusus Eka si joget, ayo. Luyuran goleki sing tak sayang. Ya. Mumbang midarang konmu goleki. Ora krasa esuk awan. Henti Mas Gareng. Yup. Eka, yo. Alah, jegleng. Mas Gareng, ayo. Sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Ora bakal Eka. mati wangi. Si podang Ya, Mas Gareng, ayo. anti keberatan. Naman geus atiku sak saya dadung. Senanganipun luar biasa. Ye, Kok, Pak, ye? enak lah suarane Kak apik ta. Iya. Pripun? Suarane enak sing ngendang TLK. Apa? Telek. Kok iso telek? Kok iso nesu apa? Lho joget. Heeh. Nggih. Der yo der. Coba Eka. Coba. Kula Nen, nen, ayo. ning omah. Omah. Wis ora kerasa. Awas, ayo. Ya, 100. Matur nuwun nggih. 100 masuk apik kok. Iki kokane 100. Lah iya. Pas. Ayo coba, ayo Kak, ayo. Ayo. Ya, Je, ayo Je. Jaya sapa?
Jare Sudarga kuwi Nanda. Ene ya. Esuk awan Ah, telat kuwi. Telat kuwi. Ki jane wis iso joget ra to? Piye, Tekan Pak? joget ki Jiro lupa den. Loh, Eka no, Eka. Ayo, ayo, ayo. Esuk awan iku rata. Ciro lupa. Oh, kuwi. enak iso pas karo Ya, tambahi 50. Nah, matur nuwun. Ngaten lho, mau pancen Ya, Nanda. Pas Duite Bayu serantak. Yo, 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 Ayo, ya. ya. meleh. Yo, nah, coba. Udah mau anu kok ya. Ayo. Ora Pak Rojiun kok sik. Wah, enek. Wah, Pak Rojiun. Ablo kajate. Masker rek Rojiun. Waduh. Lho kuwi duwe tok. Alhamdulillah, Pak. Nggih, alhamdulillah. Ya wis berarti ngene Kak. Aku rasah ngeki Mas Gareng wis ana sing. Ora ngene ra apa-apa. Ya. Pak Rojiun tambah. Alhamdulillah. Piye, Pak De? Ngapa? Undak-undakan Piye ta? mudhun Mudhun piye? bar 50 30. Aja diitung kuwi. 50 karo 20 iki dadi pira? 70. Mundak no. Enggak. Sapa sing muni mudhun? Bagaimanapun ini uang Indonesia harus kita hargai. Wah, iya. Ya. Ya, jane tak tambahi 100 gandeng mau ora sah ora apa-apa ya wis. Sah. Piye? Sah. Oh ya. Dah. 150 ejing. Ya. Saged dere pas 50 ejing. Oke? Alah apa pas coba ya. Kenen jajalne. Nena. Ning omah wis pas. Kurang anggolek sing tak sayang. Mau telat kok. Pakanamu watu. Apa ta? Aja kesusu. Lah terus piye? Dek. Oh ya. Ya. Piye? Agar Cek. dek. Oh ya. Ya, dituruti. Angel. Ya. Apa Nanda mbok DPC, Pak De? Ora kok DPP Piye minggat. jenenge piye? Tak. Dek. Dek. Oh ya. Lela. Luyuran anggolek sing tak ger. Nah, wis. Wis ta lega. Hei. Sing der ki beduke ora cangkeme. Tak bodhe bedunge kok ndak marai. Lah, Marai Wes. ora pas-pas kuwi. marai Ah. gadeng kowe ora iso beduk pas selawe. Ah, yo. Neno. Ning omah wis kelihatan. Ah, Luyuran anggolek sing tak sayang. lah wong kono telat dhewe ngono kok. Wah, Lah kono bar mumbul lagi. Lah aku ngenteni mudune. Ya kudu pas kok. Cuk. Lah wis telat kuwi. Kudune bareng. Lah kondisi bareng. Yo. Angel mah. Wis ora entuk ditrapaken. Pak De. Apa? Karo aku ae karo aku. Wah. Esuk awan dong tak dong ding dong tang dong ding dong tang dong rasan dong tak dong ding dong tang dong ding kaki gitu ceret kaki ngene. Karo aku ae malah pas tak kendali aku. Mah. Apa? Wong tuwek nggo dolanan cacile kok gitu. Berarti pas. Aku ora pas kuwi mah desang. Wah, ya nesu kok ya. Wis ora aku terima saka Pak Rojiun 70. Iya. Yo Mbak Ayu karo Dita rene. Wah, ya. Sik. Apa? 70. Pak Lurah kurang 30. 30 ben apa? Jajan 100 lho. Wong kok senengane kok ya kuwi ora ger kok. Ayo Mbak Ayu karo Mbak Dita rene. Bawa mentaran. Tuh. Yo. Wonten sing ngersake gelang alit. Heeh. Dibawani sik. Arep arep gede luweh.
Ngopo kok nesu banget mau? Ana su ora entuk saweran kok kowe kok. Arep gelang, arep kalung, arep ali-ali lho. Sing tenang, kok wis dicepaki Pak Lurah. Pak Lurah mong yo ngendika, kok Apa? khusus kanggo Pak Degang nang disawur, areng ngewehi sawur ngono karo Pak Degare. Bahasamu aku modar ngono. Disawer yo nang. Sawer kok sawur. Disawer, tapi gak saiki, engko sik, sabar. Yo bawani sik. Umbul-umbul belambiangan. Urut saka Mbak Dita terus ayo Mas Garen ning tengah, ayo. Oke. Lah kula Kowe lungguh kene sik. nggih. Nah, ning kono gua ambon-ambon. Batang kok piye? Iya. Dodok. Kak, dodok ning kono. Kowe nek wis sundul pindah. Aku pindah. Kok mbok jiko? Ah, Ya. Mambiat mayun. Maka Mambiat mayone mambiat mayun. Oi. Ya. Ngapa kok mundur? Nyapa sih? wani. Wani lho iki meneng-meneng ganas kok cah kuwi ya. Yo ganas ngono iki. Kudune kowe iki mesem guyu kok malah mbok sorong. Lah ya ngopo to? Lho iki jare yen cara Banyuwangen iki kudu ana Oh, kuwi jenenge ngerangin ana gandrunge kae. ngono. Genti, ayo. Iki sing ngendang, jane aku seneng sing ngendang sing mau lho. Sinten? Kejejer pertamamu lho. Iya. Iya, Mbak Dita tutuk sik. Suarane gandeng belambiangan Genteng belambiangan ya. Yoit, yo. Ayo, madhep rono kok ora ini dibuak. Madhep rene to. Aku ki akhire karo wong wedok wani wedi aku. Masa Genti, nduk ayo. Aku golek wong wedok sing iso diapusi kok. Anake nyeram yai no aswan Sahur. Wong edan. Pak De, jenengan kadosanaan kethek ya Pak De. Oh iya ki ngenek. Ah wong tuwa joget dhewe kanan kethek. Aku ki pake kethek. iki beruk kuwi. Wah. Aku masaku bocah. Tangane iki lho. tangan Iya, Pak Dita. Iya. Pianyu wangi kelan ayan tadi Joget kok ayan. kelan kenang wetan sagara Kolan gono wetan segara ya te. Lar lan kidul, ya. lar lakit lala sangkar kaliwiat ngopo Joget. lurung dikendangi obah Masaku galake ngungkuli wong Banyu Putih. Yo, ayo. Ayo. Belambiangan. Belambiangan ya te. Boe nesu. Boe nesu anake diserang boe nesu. Belam. Ayo. Belambiangan.
India Kumalyaring Yo Taman Sari Nusantara. Yo diaturke gelang alit monggo yo wis kelakon sepi alon bayate hop alale lala dua kali yo Terima kasih, tur nuwun Mbak Dita lega. Nggih. Ayo keri kono sik. Ayo Keri. Ayo no. Oke. Heeh. Iki ana nawala Mas. Nggih. Nyuwun lintang asmara. Seneng ae, seneng Lintang Asmara. Nggih, katur Pak Kades mugi-mugi sehat selalu Amin. dan awet mengayomi masyarakat. Amin. Saking panitia. Amin. Ya. Duet Lintang Asmara. Karo sapa? Kula nyuwun tulung Mbak Ayu karo mburi geger kuwi Mas Alfian. Oke. Nggih. Yo, cak-cak yo, ora ingangi. masih bersama penyanyinya kita Indonesia coy. Waduh, lah iki penyanyi Bersama Mas Alfian dengan tinggi 150 cm. Udakara. kok dhuwure kok ora tekmu 150 ora tekan ya. 1 meter kotor. Lah iya, heeh. Ya diaturke Lintang Asmara. Monggo, yo diaturke, Cak. Monggo. Yo. Vokal gateke to. Ngeling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Surasmi.
ning batinku bakal seno tresno ora bisa dipisahno masih bareng-bareng Abdi Solo iki sekot siang pantara ratri mung ngeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulas Terima kasih matur nuwun wis diaturke. Nawala liyane tak aturke Patet Songo nggih Mas Gareng ning Patet Songo sing ngomber jagate. Nutuke laku ndak dadi dutane sinuwun. Ayo tak dereng. Bahni Palwaka Siking